carane. Mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramarta, Jaya Marta ing Banten Padaya. Candrak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndoro-ndoro gati. Aku wega nek muncul kowe. Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu genderuwo. Genderuwo kalau bojone slimbit. Bojone genderuwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diudani genderuwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane kula saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh ketel paksa iki aku. Ya. Tibananganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk wae. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibano. Ucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tanggo nyolong kambil ping 3 lah kunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa ki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibano ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahunku mateni tukang ping 4. Ya. Edan. Apa-apa. Tukang rasalah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya.
Edian. Pedelok. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalan. Pangelan Pati ngestina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kula nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten mingklebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine lho. Aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewon. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati ya. Wah, Bagong kok iso mbeker. Iki ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata teng Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi gila lho. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lho. Omong kleru. Gorila. Ayo, kudu gila lho. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu.
Ya wis. Hah? Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni wis mau dalem Pak Guru ya. Kowe iki ora edan lho, Jan. Aku ki pate. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora. Ora Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya Pak. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngono ya. Jan isin aku. Aku ki isin kok. Ora usah isin. Antel mencelat kowe. Iya, Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantuk tak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Dusel Pak Guru hafal. Kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Dusel mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wong gure mandek bantem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ra isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sama niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sarepe dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi dengan piano. Ding dang ding dang ding ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawari wong tuwa napa bocah? Gerangan.
Kula tekan iki mergo melu sampean piyona. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodo sreng perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa sami. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwu. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nya. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lu antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodo milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau ngguyu, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya, celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya, wani name kaya ngono. Ayo. Mburi kok piye ayo. Lho kok minggelis ya ben. Kaya kula niki nya dimatke. Mburi kok piye nya. Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ayo iki ya kok. Nya ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya nya ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngajak menang aku. Urung aku untuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Oh, rame. Ngati-hati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Yo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, kesel kok. Oh, yo.
Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Giser ya. Nyo. Wah. Kula toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel ki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Oh ya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to ben. Modar mbok men. Salah ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget nek gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya apa. Trembelane nak. Nek arep nggugah dosa cara malah kesun Jambaya Kakang Prembandurna. Mamingkir depate, mamingkir piyambak. Purnena panalingane rumajaring ratri lenenggak jangkanira kapisanan Om Haneng perang Bratayuda Om ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Premban ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung adu penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Premban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Premban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar?
Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Penemban tansah pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lole entos walu gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudhak Tunjung Seta tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang dunung Sekar Pudhak Tunjung Seta ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya kowe aja cidra ngobaya kowe tak boyong marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Penemban ya Badranaya. Sikron gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa kung cangkram warane kata sini nuwun sewu Kyai Ki Lurah nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrikan Begawan Durna anggenipun liga Kyai Cundha Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan aku aja nganti disengguh yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten Ki Lurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang Bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene mekaten Ki Lurah iya menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah.
Kira Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora iso pulih kaya menungsa to kowe ya. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Mas. Dipun utahaken mangke mantun, dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Nggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Nggih, nggih. Aku kowe Petro Gareng wong papat. Oh nggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing hati-hati. Nyuwun pamit Lurah. Iya kaya bocah cilik senggono. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta Tekapira Kresna parta maneher sakti nira Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Pepundhen Pandhawa. Mestine ngoten supaya apik kedadiane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan sampeyan mang matur Pepundhen Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen Pepundhen Pandhawa ora percaya marang aturku, sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten, ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudak Tunjung Sita. Sing kula arep-arep nggih Pepundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gus moderaken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk. Nggih, wis taken dawuh.
Surtina ning pasewakan